Lanwon. Monggo. Weh, kowe to Le? Piye ning apa? Niki lho, Dik. Kula nggawa barang kesukaane sampean. Weh, kowe nek radio lawasan kata kuwi. Ya, barang import iki, Dik. Wis ora nih, coba delok. Wah, elok men iki dah. Iki ngene sapa iki? Wis, rasah perlu reti asal usule, penting wujute. Tak cek sik ya. Bundirane isih lancar. Kiwa tengen. Ada batune ya isih apik iki. Iki gak terus njaluk pira? 400.000, Dik. Lah. Barang kaya nek 400.000. Duh, iki barang apik kaya nek njaluk 400. Padahal nek tak dol 600 payu iki. Tapi gandeng sing adol cah bayi. Tak kepuke. Iki ngene, aja 400 lah ya dinego sithik jeneng dol tinuku iki mesti ning tawar-menawar. Ya monggo, sampean pengen nawar pinten? Tapi aja jero-jero naware. Nek kejeron diuruki. Teh, padak men kuburan. Ya. Layak pakai iki. Wis iki ngene wae. Barang iki tak nyange 250. Weh, ya ora ngono kuwi. Iki lho barang istimewa. Masa arep dituku 250, mbok ora sah ngece. Jarine sampean kolektor. Apa aja-aja sampean kolektor abal-abal? Abal-abal piye to? Kini kolektor kejawan mekak ra enak kek. Terus iki njaluke pira pase? Ya wis, iki aku lagi lomo. Tak sudo 5.000. Dadi 395. Ya wis lah ndak nyang-nyang ra dadi-dadi. Tak bayare. 300. Yo iki sing 95. Oke, thank you. Senang berbisnis dengan Anda. Alah, ayu Wah, rezeki nomplok. Calon maklar sukses iki.